retek. Semprul. Rong ewu kon. Lecek mening. Saka. Ngapa sih kowe kayak gue ngisini-sini temen? Kayak gue pondok, kudu ngonyong. Ngerti lah, kau rendah duit kan? Wis, menung baik. Caramu sing salah, ngisini-sini wong Islam. Nah, kok caramu kan? Anu kau rendah duit, wis, menung baik. Ini salah. Ya ora lah, wis, menung baik kowe, rasa kekayaan ngemeng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa ki ribut baik lo, ketemu ribut. Sen kepriwe, ulih pirang gue pesantren di Bonogoro. Ya lumayan lah. Kenang, gue tambah tutup semen. Oh, alhamdulillah. Kenang, gue sedekah jariah. Jadi amalanmu ratu gel, ngantek kue ninggal. Nah, kue, lu ngokna kupinge. Ngerti apa ora? Jadi anak amalan telu, sing ora isa tugel, nganti kue mati. Siji, sedekah jariah. Loro, ilmu yang bermanfaat. Karo telu, anak soleh. Kue soleh apa ora? Aku ikul, udah soleh. Dilat gawek. Wis, terus naono ributnya untuk balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya wis lah tak rewang yo ben aku entuk amal jariah. Ah kaya kuwe kat mau. Wis yo. Ana monyet ya nang kene ana. Ndak. Endi to ping monyet e? Lah kuwe kowe sing lagi joget-joget. Asem lah.